L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Kementerian Volksgesondheid wis jumengake ana ing dina Senin tanggal 1 Agustus sing wis kepungkur Komisi Uitreden Viso lan Komisi Nulung Struktur AZP. Pamutusan iki kanggo pernoto kanggo kajian anyar lan metu peparengan songko Viso. Sebab iku bayaran sintikawe songko AZP bakal kanggo ngelayani dokumen metu. Suriname Militer Akademi wis menehi kelonggaran marang 13 Surinamers kanggo pasinaon dadi onder ofisir. Ana dina Selasa tanggal 2 Agustus nampakake pratisoro kang sepisanan diparingi ana ing membre buku kaserne. Pemimpin Songko Wajapala anggone matur nrimo kanggo panemu lan tata pranata kang becik songko sing melu pasinaon. Ana ing Kabupaten Nikeri ana ing dina Jumuwah tanggal 29 Juli sing wis kepungkur wis miwiti kanggo Sousafo Pasesorah Clampton Service. Sak seluruh negara bakal ana Sousafo Pasesorah Clampton Service Help Desk kanggo grup khusus kaya dene 0 tumeka 16 taun, 70 taun, wong sing duweni cacat, wong wedok sing meteng, siswa-siswa, wong sing duweni larane anggon lan para penduduk Pinaland. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.